Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Terus nanggone masalah poso iku wongku dhewe-dhewe. Enek sing wajib poso, enek sing haram poso, enek sing apike poso, tegese kena muka. Lah teng mriki kula kepengin matur masalah wong sing ora poso. Tegese nek ana wong waktu Ramadan ora poso, iki wajib qadha apa gak wajib qadha? Nggih sithik akeh baleni niki. Di wong kafir sing asli iki namung sekedar kangge ngelengkapi bahasan mawon. Iku ora wajib qadha. Enek wong asli kafir otomatis dia gak poso waya Ramadan. Niki dia masuk Islam ora wajib ngazani Ramadan sing dia ora poso niku gak wajib. Ora wajib qadha maneh bocah cilik. Bocah cilik ora poso waya Ramadan. Sumben nek balik ora wajib qadha. Wong edan niki nggih ora wajib qadha. Kula baleni wong edan niki nggih ora wajib qadha. Malih sing ora wajib qadha maneh yaiku wong lara sing gak enek harapan waras. Wong muka krana lara, sing larane niki gak enek harapan ape waras. Niki nggih ora wajib qadha senajan nyatane waras. Wong sing tuwek krana tuwa dhek gak kuat poso utawa ora poso krana bangete tuwa, gak kuat krana bangete tuwa. Niki nggih ora wajib qadha. Termasuk bentuk-bentuk ngeten iki wong sing dikai Gusti Allah penyakit napa-napa nggih ora betah lesu, gak betah ngelih sehingga ora kuat poso. Niki nggih wong-wong sing ora wajib qadha. Liyane niku, liyane sing kula aturake niki normale wajib qadha kabeh. Sapa? Wong sing haram poso, wong sing khed, wong sing nifas, iku haram poso. Nek poso ora sah, sejene ora sah dosa. Nggih tak baleni, wong sing khed, wong sing nifas ora sah poso. Mungguh meksa poso, posone ora sah. Sejene ora sah dosa. Ananging dhek wajib qadha. Maklum, nggih iki nggih. Maklum. Malih wong sing lunga, artine wong sing ora poso utawa muka krana lunga utawa krana lara, niki nggih wajib qadha. Niki nggih wajib qadha. Wong sing muka krana gak kuat poso mergo dhewe meteng utawa dhewe nyusoni, niki nggih wajib qadha. Niki nggih wajib qadha. Wingi kula aturake sejene wajib qadha nek kapan krana anake tok, tegese mokake iku krana anake, niki sejene qadha ana dendane, yaiku mbayar setiap sedinane mbayar sakmut. Ana maneh wong sing mokak krana gak kuat. Wingi kula aturake gak kuat ya gak kuat. Mungkin krana ngedos krana sak piturute, niku nggih wajib qadha. Utawa mokak tanpa sebab tegese dosa, niki kabeh nggih wajib qadha. Niki kabeh nggih wajib qadha. Ini tak baleni, mokak krana tanpa sebab iki kabeh wajib qadha.
Lah, enek siji sing hukume rada beda, yaiku nek kapan enek wong batal posone oleh batal sebab jima, padahal dia wajib poso. Gitu nggih. Mestine dia wajib poso, dadak batal. Batale kena jima, iki wong sejene wajib qadha, nomor loro ne wajib bayar kafarat. Kafarat apa? Merdekakno budak, saiki sekane budak. Karek napa? Poso 2 wulan nuli-nuli. Artine nuli-nuli niku nggih 2 wulan nuli-nuli, artine pedhot sakmo salah 50 songo nek mau karek sedina. Dadak batal ya wajib baleni kok ngarep maneh. Niki jenenge nuli-nuli. 2 wulan meneh 2 wulan komariah. Mungkin 29 utawa mungkin 29 30 utawa mungkin 30. Sing penting 2 wulan. Nek ora iso iku gak mampu, wajibe napa? It'amu sittina miskinan, ngekei mangan wong swidak wong miskin. Setiap sak miskin dikei sak mut. Dadi swidak mut. Cara beras kurang luwih pinten niku? Sak mut niku setengah kilo punjul setengah on, ya diping swidak wis ngono ae diitung dhewe. Niki diwehna wong swidak wong miskin. Lah, wajib niki khusus kanggo sing lanang. Tak baleni sing wajib sing lanang tok. Nek sing wedok ora wajib. Sebab ngene kula aturake. Hakikate wong wedok iki batale ora sebab jima, tapi batale sebab wusulu ainin ila ma yusamma jaufan. Sebab enek barang sing teka mlebu nang gone njero kon jaba menjero, batale sebab niku. Mula wong wedok sing batal sebab jima iku ora wajib apa iku mbayar kafarat, wajib qadha tok. Sebab hakikate dhek ora batal sebab jima, tapi batal sebab mbayar apa niku usulu ainin ila ma yusamma jaufan. Lah kapan oleh qadha? Kapan oleh qadha? Ya jeneng qadha ya bar Ramadan gitu nggih. Ora iso qadha nang jero Ramadan boten saged. Qadha mesti nang gone jabane Ramadan. Kapan? Ya bar riya bar bodho. Niki wajib qadha itu niku. Lah wajib langsung to gak langsung. Delok. Nek kapan mokae dosa. Kula baleni, nek kapan mokae dosa. Dhek wajib langsung tanggal 2 langsung wajib qadha. Tapi nek kapan mokae gak dosa ora wajib langsung. Nek kapan mokae gak dosa ora wajib langsung. Tapi kula baleni nek kapan mokae ku dosa, dhek salah cara hukum langsung wajib qadha langsung. Sekali tanggal 2 bar riyaya bar bodho kudu langsung napa? Qadha. Ora kena dindende. Nek dindende hukume dosa. Lah, semono ga wong sing ora wajib qadha ora dosa, niki nggih wajib qadha. Ananging aja kena napa? Kena dingkungko, ananging aja nganti mencolot Ramadan sing ape teka. Di Ramadan sakniki ditinggal. Ki aja ngantek Ramadan tahun ngarep, tahun sing ape teka, dhek durung qadha. Ampun. Lah piye? Yus pokoke sing penting aja ngantek mencolot niku apa sok Syawal luwih apik. Bar Syawal terus apa mulut, apa Rejeb, apa ruwah monggo. Sing penting aja ngantek wis mlebu Ramadan maneh dadak ijek duwe utang poso. Iki sing penting. Niki kanggo wong sing haid ya ngono, wong sing nifas ya ngono, wong sing lara ya ngono, wong sing lunga ya ngono sak piturute. Kejaba nek kapan pancen enek uzur terus. Kejaba nek kapan pancen enek uzur terus, ya piye maneh wong enek uzur terus. Piye uzur terus? Enek uang poso Ramadan. Muka. Muka gorong ngantek qadha. Nggih. Gorong ngantek ngazani dhek wis masuk Ramadan maneh. Lha apa?
Lah piye wong lara terus gak waras-waras nganti Ramadan maneh. Ora dosa ngeten iki. Gak salah pancen enek udzur. Tapi nek gak enek udzur, dhek kewajiban dhek salah. Nah, sejene salah ana dendane yaiku setiap sedinane wajib bayar sakmut. Setiap mencolot Ramadan maneh wajib bayar sakmut maneh. Tahun iki dhek ninggal poso 5 dina. Ramadan iki 5 dina saumpama. Terus Ramadan maneh durung entek dikazani. Iki dhek wajib bayar 5 mut. Ndablek Ramadan tahun maneh 2 tahun maneh durung dikazani maneh wajib bayar maneh 2 mut maneh. Ngeten ten kitab-kitab sing enek ngeten. Dadi ora kok pisan tok dendane tapi sekali ninggal napa sekali masuk Ramadan ya sakmut, masuk neh sakmut neh, masuk neh sakmut neh. Dadi niku panjang niku. Niki napa? Wong sing dlewer, wong sing ora bener napa? Wong sing dlewer ora nang gelem ngajani sampai mencolot Ramadan maneh. Lah nek mundure kena uzur, mboten ora dosa, ora salah kok. Ya sama sakniki Ramadan niki gak poso 5 dina ta pira. Terus gorong ngantek enek kesempatan kodok mergo lara terus wis masuk Ramadan maneh. Pancen yo ora enek kesempatan tenan. Terus pundi? Ora salah, ora dosa. Sejene ngono ora wajib bayar dendane utawa napa istilah fidyah ya. Istilahnya ora wajib niku. Niki kula baleni wajib qadha. Dadi aja ngantek duwe anggepan Ramadan gak poso lah, gak poso ora apa-apa. Lunga ora apa-apa anu tek ya monggo nek pancen enek rukhsah, enek kemurahan, tapi eling kena ninggal iki mau kanthi enek qadha nggih to nggih. Ninggal niki tetep enek qadha. Ampun niki sing napa? Sing kadane wong urip terus kula baleni kuwabeh wong sing ninggal poso nggih, kuwabeh wong sing ninggal poso cek ninggale wajib utawa ninggale haram utawa ninggale kena iku kuwabeh wajib qadha. Kejaba wong edan nggih, wong gendeng iku wong edan, terus wong kafir nggih, wong kafir sing asli nggih, bocah cilik, lah iki ora wajib qadha. Liyane iku wajib qadha nek kapan batal iku mau dosa, qadha iku kudu langsung. Nek kapan gak dosa, sing penting aja ngantek mencolot Ramadan maneh. Nggih, sing penting aja ngantek mencolot Ramadan maneh. Lho wae kurang nggih. Dadi wong kafir, wong edan, terus ditambah wong tuwek nggih, wong tua, wong sing lara gak waras-waras kira-kira ngantek mati gak waras, terus wong sing kena penyakit gak betah lesu, gak betah ngelih. Lah kuwabeh niki gak enek dendane utawa gak enek embel-embele, ya mok kodok-kodok tok. Kejaba sinten? Wong meteng, wong nyusoni sing mokae krana anake nggih. Terus ditambah maneh wong krana nulunge niku kantek mokak ngene pun kula aturake. Terus ditambah maneh wong sing batale poso sebab jima. Nek iki sing krana jima niki malah dendane abot yaiku poso 2 wulan, sijine qadha ditambah poso 2 wulan. Nek gak iso 2 wulan nuli-nuli ditambahi napa? Digenti napa? Swidak mut rupa beras napa rupa jagung diwehna swidak wong miskin. Niki kurang luwih urusan qadha. Nah, qadha tak baleni aja ngantek mencolot Ramadan liya. Nek kapan ngantek mencolot, tur mencolote ora enek sebab, ora enek uzur, niki setiap sedinane mencolot sak Ramadan wajib sak mut. 2 Ramadan 2 mut sak teruse. Tapi nek kapan enek uzur, nggih, ora wajib ngeten niki. Lah teng iki enek hubungane karo wong mati, ngoten. Kula baleni teng mriki enek hubungane karo wong mati. Artinya piye? Nek kapan enek wong mati dadaan ninggal utang rupa poso, kewajiban poso durung
dibayari utawa durung dikadhani. Piye? Iki sing mesti sing urip wajib menyelesaikan masalah niki. Nggih, kula baleni. Wong mati dadakan ninggal poso, artinya dia duwe tanggungan poso durung dipasani. Piye? Iki ahli waris, iki wong sing urip, ngoten. Ketatapan hukum. Ana hukume. Hukum kudu nyelesekno masalah niki. Lah penyelesaiannya disebut ingatan gampangane. Wong iku wong mati sing ninggal poso, niku ana kalane oleh ninggal poso iku krana udzur, tegese ora dosa. Utawa oleh ninggal iku tanpa udzur, tegese dosa. Karo-karo mungkin ana kesempatan qadha, ning gak gelem qadha, utawa ora ana kesempatan. Kabeh iku wajib diselsekno kejaba nek kapan ninggali krana udzur tur gurung enek kesempatan qadha wis mati. Enek uang Ramadan lara. Nggih. Ramadan lara. Gurung ngantek waras mati. Iki jenenge gurung enek kesempatan qadha. Sik matine Syawal sik ten besar tapi gurung enek kesempatan. Nek gurung enek kesempatan iku lara terus mati. Utawa Ramadan durung ngantek masuk Syawal wis mati. Jenenge ora enek kesempatan qadha. Iki ora enek apa-apa. Tapi nek kapan ninggale poso iku mau dosa tegese tanpa udzur utawa ora dosa tapi wis enek kesempatan qadha ning ora nang dikadhani, iki kudu diselesekno. Piye karepe kudu diselesekno? Karepe kudu diselesekno niku ana kale wajib, ana kale apike ngono wae. Nek kapan mayite mati gak ninggal apa-apa, ya wis ben. Ya wis. Mati gak ninggal apa ya wis. Gelem nyelesekno wali-waline ya apik, gak gelem nyelesekno ya ora masalah. Tapi nek kapan mayite mau ninggalno tinggalan, duwe tinggalan, niki kudu diselesekno, wajib diselesekno. Carane nyelesekno piye? Carane nyelesekno ana kalane dipasani. Ana kalane setiap sedina dibayari sak mut. Nggih. Ana kalane dipasani. Sing masani sapa? Waline dhewe ahli warise utawa wong liya monggo, sing penting dipasani. Utawa ora dipasani tapi dibayari setiap sedina sak mut. Monggo sing penting diselesekno. Iki penyelesaian ngene iki hukume wajib. Tak baleni hukume wajib nek kapan pancen mayite mau ninggal utawa duwe tinggalan. Nek kapan gak duwe tinggalan ora wajib. Lah teng mriki niki sing dadi masalah. Ya Allah ya Rabbi gitu nggih. Nah wong mulai cilik gak tahu poso, umur 70 dadak mati. Iku maknane piye? Maknane dihitung mulai umur 15 ngantek 70 dijukuk 15 niku pira niku? 70 jukuk 15 niku 55 tahun. Mungkin to nggih. 55 tahun. 55 Ramadan. Dek nek duwe tinggalan haram iku tinggalane dibagi ahli waris. Sadurunge diselesekno, dirampungi posone dhisik. Lah piye carane ngrampungi? Ya kurang luwih nek posone iku dipasani pira? Pirang Ramadan iku 55 Ramadan. Ya kemeng nggih 55 Ramadan. Nggih, 55 Ramadan iki rata-rata 30 nggih. 30 ping 55 wis akeh pokoke gitu nggih sak kemenge. Dirombong saged lalu saged sing penting dipasani. Nek kapan ora ngono, setiap sak Ramadane dibayari pinten? Dibayari sakmut. Di sakmut niku dihitung pira iku 55 ping 30 ping 0,55. Wakeh wis pokoke ngono. Sakmut ping 30 ping 55. Jajal dihitung pira ngriku gitu nggih. Kula gak gawe kalkulator. Iku
wajibe sing krana ninggal poso. Durung wajibe krana ndablek. Piye ndablek? Mestine ninggal poso iku nang cepet dikandani. Mestine sekali ninggal poso nang cepet dikandani. Dadak ora nang cepet ngandani. Waktu umur 15 dia ninggal poso 30 dina. Mestine 30 dina iku nang cepet dikandani. Dadak gak nang dikandani ngantek ke apa? Masuk ke pangkal Ramadan berikutnya. Berarti 30 iki wajib sejere dikandani, wajib dibayari ndableke wae pinten? 30 mut. 30 mut untuk bulan pertama Ramadan kedua. Dadak Ramadan ketiga maneh orang dikandani maneh, berarti 30 mut maneh. Maknane piye? 30 dina sing pertama, kula baleni, 30 dina sing pertama iku wajib dibayari. Nek dibayari mut kabeh, dibayari pira? 55 ping 30 mut. Nek kapan dipasani? Poso 30 dina plus 54 mut. 54 ping 30. 54 ping 30. Sing umur 16, sing umur 16 niku pinten? Sing umur 16 niku wajib dipasani 30 dina. Sejene poso 30 dina dibayari ndableke niki wau pinten? 30 ping 53. Nggih. 30 ping 53. Engko sing ditinggal umur 17 ya ngono. Tapi sudah ndableke dibayari 30 ping 52 terus niku. Mula nek diitung kaul sahih ana wong umur 17 gak tahu poso blas mati ninggal poso kabeh. Niku jutaan niku nggih. Puluhan juta niku enteke. Saged jenengan hitung dawa niku kula hitung kuatah saged niku. Insyaallah enek wong mati kok ninggal poso blas gak tahu poso umure 70. Nek trima 30 juta entek niku. Sampeyan hitung mangke saged entek. Ngono tak baleni nek melok kaul muktamad. Tapi niki dipraktek nang masyarakat abot. Kadang-kadang tersalah timbangane abot-abot ora usah dilakoni wae. Akibate nggih dosa, sing mati nggih kedosan, sing urip kedosan. Kedosane piye? Gelem mangan tinggalane tapi gak gelem nyelesekno tanggungane. Gelem mangan tinggalane warisane tapi gak gelem nyelesekno tanggungane. Niki dosa ngeten niki. Niki abot. Lah enek kaul sing rada enteng. Ya niku dos pundi? Ya iku bulan pertama tok sing dianakno. Dadi nek kapan ninggal niku 55 Ramadan berarti wajibe 30 ping 55 ditambah 30 ping 55. 30 ping 55 niku kanggo qadhae Ramadan. Lah sing 30 ping 55 niku kanggo ndableke sing mestine kudu nang dikandani dadak ora nang dikandani. Nek kula ditakoki ya tak kon milih sing niki mawon. Lah apa? Ya sebab kira-kira nek kon milih sing apik tenan ya ora ngarah nglakoni. Timbangane ora nglakoni blas kan luwung nglakoni. Iki luwung timbangane ora blas lho ngoten. Luwung timbangane ora blas, tapi sing mesti ngoten niku wau. Niku kabeh ditotal nggih haram didum. Haram dibagi ahli waris sadurunge diselesekno dhisik. Lah nyelesekno ning ngoten niku wau. Entek wakeh niku wau. Lah teng mriki secara jujur awake dhewe ngene iki abot. Artinya nek keluarga ngene iki abot. Lah apa kok abot? Mergo ngeten iki ora dihitung karo masyarakat, ora dihitung apik mbek masyarakat. Ije apik ndancai, ije apik nyelameti, ije apik napa? Kirim donga nek wong tuwa. Padahal kirim donga nyelameti sak piturute itu paling buanter kelas
sunat. Nggih paling banter kelas sunat, ora sampai tok wajib. Tapi masyarakat ngerti nek niku sunat. Tapi nek ngene iki masyarakat ora ngerti. Nek niku wajib. Sehingga gak nganggep apik, gak nganggep niku ngabekti nek wong tuwa. Rumangsane ngene niku ora lah ngono wae kok lho ngoten. Sehingga awake dhewe niki abot laksanane ngeten iki. Lha kok abot? Sebab iki mok mligi ganjaran tok ora nek lem-lemane masyarakat. Ora nek lem-lemane wong. Mergo kula jenengan ibadah iki butuh dilem wong, ora butuh dilem pangeran, ngono sing akeh. Gitu nggih. Jujur-jujuran ngono. Awake dhewe iki ibadah butuh dilem wong, ora butuh dilem Gusti Allah, ngono sing akeh. Sehingga nek lem-lemane wong ya wenteng. Nggih mbancaki, nyelameti wenteng. Tapi nek sing gak ketok wong, gak ketok masyarakat, ora enek anu ya abot. Jujur mawon awake dhewe ngeten. Mula monggo kula nerangno ngeten iki nek sing benci ya maklum. Aja kaget. Lha apa kok aja kaget? Ya mergo dadekno dhewe ora iso dilem wong lho ngoten. Ora niki tok. Bakas liya nggih. Apa bab kaji sami? Enek wong wis kewajiban kaji, dadak durung entek kaji wis mati. Enek wong kewajiban kaji, durung entek kaji dadak wis mati. Niki wong tinggalane ora kena didum. Iki wong tinggalane ora kena didum sadurunge disisihno dhisik kanggo biaya haji. Lho ngoten. Kudu dikajekno, kudu ditukokno. Nek ora dosa iku didum. Lha niki perlu dingerteni. Dosa iku didum. Lah sakniki kuwatar iki jujur wae akeh wong sing sugih-sugih sing mestine kewajiban kaji ning ora gelem kaji mati durung dikajekno. Iki haram niki. Padahal biayane karo nyelametine karo bancakine akeh biaya nyelameti jane. Tapi nyelameti dadi enteng ngene iki dadi abot tak baleni mergo ngene iki ora enek lem-lemane masyarakat. Masyarakat gak ngelem pancen ora ketok ora roh. Tapi nek nyelameti kan ketok. Waduh, diwacakno tahlil cah. Tapi tahlil gak enek artine, Yasin gak enek artine, apa artine ngono kabeh. Nek kapan mayit tetep digepuki malaikat mergo ninggal wajiban. Mestine kudu dilaksanakno wajibe dhisik. Lagi barang sunat-sunat niku wae sedaya. Niki awake dhewe kudu jujur ngomong ngeten niki. Ngeten nggih? Awake dhewe kudu jujur ngomong ngeten niki. Tak bareni awake dhewe kudu jujur ngomong ngeten niki. Dadi wajib dhisik diselesekno baru barang sunat. Wajibe wong sing ninggal poso nek mati iku dikadani, difidyai, ditebusi ngoten niku wae. Wajibe wong sing mati durung kaji iku kudu ditukokno kaji. Ning tak bareni kula jenengan ngene iki rumangsa abot. Rumangsa gak apa iku gak lilo rasane, gak rumangsa oleh ganjaran ning kepeksa. Nggih niku wae mergo awake dhewe biasa ibadah ngenteni lem-lemane wong, ngenteni dipuji-puji karo wong, gak mikir ganjaran sing sak mestine. Lah muga-muga mawon awake dhewe iso ibadah sing apik, iso ibadah kanthi sempurna lan iso lillahi taala iso ikhlas. Amin Allahumma amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wallahu a'lamu bis shawab.